Sagunging para lenggah kakung Sumawana Putri ngaturaken kawilujengan sugeng rawuh. Kula sakanca binareng keluarga agung seni beksan cipta laras makarya wonten ing titik kalodhangan dalu niki. Mundi dawuh panjenenganipun Bapak Suprapto Ibu Tari. Nepi darmane sepuh tasukuran kelahiran wayahipun ing wekdal dalu nika kanthi dipun pargya langen beksan tayub seniwatinipun ingkang dipun timbali wonten 55. Wonten 55. Kaleres ing titik kalodhangan dalu niki sing pas tanggal niki tanggal 5 kabeh le panjer Pak Prapto niku tanggal 32. Liwat nggih. Ah nika ateges tanggal 32 niku rong dina niki lho. Diken madoske wah Pak Sumijan padoske tayuban. Napa wonten sing saged aku ya anggere muni iso ngono ah. Monggo sinambi nenggo Ibu Siniwati ingkang nembe kemawon ngadi busana. Kula binarung keluarga agung seni beksan cipta laras makarya sesarengan kalian audio sound system Sima Audio. Singkatanipun SA. S niku Sima Audio nggih. Sima Audio. Ing titik kalodhangan dalu niki dipun biyowarakaken dening D Production video syuting ingkang mijil saking tlatah RT Songo RW 6 Dukuh Lor Kali. Nggih. Niki nek wonten panjenengan wonten kebetahan mantenan sunatan buta video syuting niku watone pinter le ngenyang. Gampang bocah niki nek ora pinter le ngenyang ya aja takon. Nggih. Monggo sinambi nenggo Ibu Siniwati ingkang nembe kanthi busana ing titik kalodhangan dalu niki badhe sinegahan atur pasegan uyon-uyon Monosuka ingkang sepisanan non inggih badhe sinegahan gantelane ngati. Kangen kutan po pomo duh wong manis kang dadi pepujaning ati. Wis suwe nggon ku ngenteni tekamu ana kene. Wis suwe nggon muninggal lake aku muga entuk wangsiting yang widi tresna tulus jroning ati. Goleki ati kang musna menyang endi dunungmu wong ayu. Aku kepeksa kelangan ati iki rumangsa rinujit angrantes ngenes ngembara urip
tan ana tegese sira tetep ninggal ing wang jalarane wis tumeke janji kabeh mau kersane yang iki aku mung ngirim donga tandha yekti katresnanku wong ayu ana anglebur dosaku umpama tak gondelana nanging pasti wosana tokake uga aku kang kok tinggal mugya bina sungan mreng yang iki ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya kang sami rawuh makarya sesarengan kalian audio sound system Sima Audio Sound System Sima Audio Sound System oyo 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 timun sigarane ayo mbangun negarane gones sing sayo sing rukun